pokoknya panggah gayeng yen ketemu kalian guyon maton. Bapak Ibu poro pamirsa sedaya, tembang setunggal-setunggal sampun katur wonten ngarso panjenengan. Pramilo sing penting sepisan malih ojo nganti lali. Bilih ing saat menika guyon maton Cak Percil makaryo sareng kalian Eka Jaya Multimedia. Pokoknya nek kangen karo Cak Percil sak konco, konco-konco dulur-dulur gak sana nanti-nanti. Tetep HP nendang dicandak, ditulis Eka Jaya Multimedia. Ketemu rek neng kono. Oke, Bapak Ibu poro pamirsa sedaya, perlu kelaturaken dateng panjenengan bilih pepanggihan ing saat menika sarengan kalian Cak Percil sak konco ketoke beda. Iki leke ana salah paham neng jaba kadang-kadang dadi gelo, dadi tukaran. Tapi dalu menika koyok nopo salah pahame Cak Percil sak konco. Oh, penasaran, mesti penasaran. Yen ngono monggo pinarak diskecakne sareng-sareng dipun tonton cerita salah paham tetep sesarengan kalian. Guyon maton. Sumangga. Cepat oleh duit
main ji kartuku mati terus tak kubur terus tonggo-tonggo pada marah terus kabeh tak siak terus kowe iki piye to kowe iki iso apa ora sing cilik iso ngidung iki anu kowe wis tuwek kok ora iso belajar mas ngerusak terus Nino belajar sing tenanan timen kabeh oleh sandang pangan golek rezeki kanggo sandang pangan pemen manfaat lan baroka tiba papat tibane papat mas mulai dulur temu pada sing jujur nagara makmur kabeh padha iki sapa ora to ha iki mau kudune dhuwur lho mas dandut aku iso nek dandut dulur kutu ilingo jamane we jaman rekoso ayo dulur kutu sing rukun mek wis rukun ayo sing jujur ayo dulur awak dhewe rukun mek wis rukun kutu sing jujur cekap semanten hitungan kula sae lan boten darah kraso eman-eman ya ora dipangan esuk-esuk kaya ngene. Alah sore-sore awake dhewe seneng-seneng. Alah neh. Bolak-balik walah kowe iki. Kaya lungguh kene. Wis teh ambon. Wong iki mbok kaya-kaya Wisnu iki. Piye? Bocah cilik wis gelem ning gen tradisional. Paham ora? Anak-anakmu sosok diwarai kaya ngene iki.
ngene iki lek anak koyo ngene bapake mesti tauladan. Mesti ya. Iya. Di pancene luar biasa iki ya bibit-bibite saka Jawa Timur. Wisnu iki wis iso ngidun anggone ngidunnya po. Ngidung. Ngidung ini dagelan Malang. Ngidung-ngidung Mas, ngidung. Ya iki contone generasi-generasi penerus sing bakal nguri-nguri budaya Jawa khususnya Jawa Timur. Sebab apa? Tak kon ning kene iki sebab apa? Ben sinau, ben belajar. Wong iki kudune kebak rasa pangiling-iling. Kilo omong nek wis omong ngono iki wis. Mas, ini ngomong-ngomongnya arek sing percaya, Mas. Aku tenang. Aku lagi dadi omah. Dadi ning kene iki yo belajar sinau. Iya to, Nu. Kok kon belajar tok? Iya, sinau. Sinau. Nek sinau ini jam pira? Jam pira, Nu? Isuk ya? Isuk. Isuk. Ora sekolah kan saiki. Heeh, iki kan sik urung sekolah. Iki anggere ning kene iki. Ayo sekolah. Enek lagu ku lho. Selendro. Piye dijal piye? Selendro rasa. Lho, gak tau kuwi. Urung tau. Tau di anu Mas Bayu Aji karo Mbah Anom tau nembang iki kok. Masa ta? Sing piye lagu iki? Sing ndi? Ayo sekolah kanca-kanca padha budal. Yen tau budal aja nganti nggawa bir. Eh, kuwi lagu sapa? Kuwi lagune sapa? Eh, mesti mesti ngawur kuwi. Mas Mas Bayu karo Mbak Anom mung ndolak kuwi. Ya jelas tau ukurane. Ayo sekolah, aja nganti kecebudal. Nek wis budal, aja nganti nggowo abir. Eh, jo kawur. Molek marah-marah elek ning kene iki nek jadi iki. Kamu kuwi tatanan rapi dilakoni. Oh, nek terusane. Mendem utu nanti tinggal no, ditinggal no karo konco-konco. Mana lho? Lagu ini sopo? Eh, tenan tau tiga rekaman. Sopo? Mbak Nom. Mbak Nom tau gak iki? Eh, tau zamannya Solo. Tenan tuh? Bisa kata-katanya ngono kuwi? Iya, tapi rada lali-lali leng aku. Ngono kuwi ayo padha budal sekolah. Percaya ora? Percaya ora? Ojo ngono ngari blaku, ojo ngari blaku. Heh, ya iya ini iki lho opo hubungane iki? Maksude ngejak kanca-kanca ku aja nganti ora budal sekolah. Lha iki lagumu sing lagu kowe tau nggih lagu ya lho ya? Nggih. Lho, sing jaman YouTube-mu lho. Nggih. Sing sapa? Lagune piye? Sing ngudi. Lho. Sing ngudi. Pitutur lho. Ya, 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 ya. Jajal dulu tak kali. Nggih. Jajal. Jajal nu, jajal nu. Salat iku kuncine swarga. Ayo kanca. Ayo dilakoni kanthi sampurna. Isa subuh, dhuwur, asar lan magrib. Pancen iku diarani salat wajib. Ayo dilakoni kanthi sing tertib. Amri selamat ana lagu sekolah. Kowe apa nggih lagu apa? Slendro. Slendro. Apa? Kowe apa? Ciptaan dhewe ya. Iya no, sing kae lho. Sing tau digawe ki
Eko Presdian. Oh alah iya iya. Lagumu apa? Lagu. Palaran. Palaran. Duduk palaran. Duduk ya. Lagu dangdut ya. Dangdut mas. Kayak ngelutruk-ngelutruk. Iya iya. Lindur mas. Judulnya apa pak? Kayak judulnya... Mariam Ganjur. Itu si Mariam Soto. Duduk, duduk. Apa lagi? Judulnya apa? Rumah saku. Kayak judulnya... judulnya rumah sangka enak tuh. Lali saking suwine. Kayak lo. Sing di tau, sing di. Alah. Pari ya lo. Wah, alah. Tukul pari. Pari. Ya, ya, ya. Lali gue ini. Pengripto. Ayo lo. Loh, gue langsung. Langsung itu lo, musiknya lo. Ngomong-ngomong, hei ngomong-ngomong. Ini selendro ya. Dung, deng, dang, dung. Dangdut oke? Zon dangdut. Kalau rasa lah tau gini Pak Eko, digaya karo. Oh iya oke. Gareng. Bulak balik kayak lagu ku kayak. Wis, wis. Bulak balik mbok gareng. Tukul pari dah. Iya, iya. Pari ketandur apa nandur pari dah? Nandur pari ning gonaku. Ayo ayo konco bebarengan nandur pari pari ne lemu lemu mergo digawe jamu. Ayo podo nandur ning goni sawahe dewe dewe dang tak kaelo nandur pak tahu tahu toh iya toh kowe ndian tahu gak toh tahu tahu kita tahu dise aku tahu ya endi aku selendro ora tahu gawe selendro tahu tahu dise selendro iki ora tahu gawe jaman ning edan gawe jaman ning edan endi jajal awakmu sing giling duwe jimanto tahu gae tahu cuci di mato ora maksud duduk kuwi nandur jagung kae to ya nandur jagung lali ya lak kowe iki duwe lagu lagune lak dhewe lali lho digekino kanca ayo padha nandur jagung nandur jagung bendinane ora bingung konco-konco aja nganti duwe pikiran bingung yen wis bingung tangga-tangga dadi linglung daya teko beber nakrasa daya teko alah beber nakrasa. Ya kuwi lah kerupuk. Ya Pak, aku sing nandur pari kae lho. Jenenge. Eh, kuwi lagune kok pisan tok kuwi ya, Mas. Eh, laguku kuwi pisan tok. Kuwi dibaleni gak kena lagu. Gak kena, gak kena iki pisan lagu sing iku kok. Iki sik aku nek nganti tak baleni diconto wong-wong. Eh, wong iki sik urung edar ora salah tahu. Mbakmu ditokne. Biyen ya. Lagu nandur jagung. Heeh. Saiki urung tak arasmen terus. Arasmen Bali to. Maneman iki tak karepe tak kolaborasi karo. Ya tak kolaborasi karo Hengki. Ini nandur pari, aku nandur jagung. Aku budal sekolah, ngaji yo ning sekolahan. Bener-bener. Aku karo Isnu. Iki ngene. Serane dhewe suwi ning kene. Ayo budal. Iki desa dhewe geger. Geger nyapo lho, Mas. Wong kene desa rampok. Oke, begal. Lah, lah. Ning dini mongko ning desa iki paling enak lho. Biyen tau to bukane lagu berandal biyen enak ya. Ditawe kete. Tapi itu selindro kae. Apa? Anu nganggo pelek barang. Musik, musik. Nganggo tapi enggak. Pelek barang. Sarung kae selindro. Wah. Berandal to. Kae dinyanyine bual jinah kok berandal kondang nih. Wah, sing enek rampoke kok kae. Iya, bual jinah lho. Mosok lali awakmu. Selindro songo. Selindro songo. Jajan selindro songo sing ndi? Berandal berandal teko itu ya berandal
kowe aja nganti bekal. Yen bekal datine kedung salah dungsal. Ayo dulur, urip aja dadi skandal. Yen terus bekal awake dhewe kebaan. Bejo delok cacah. Ki piye iki? Didom piye? Penake. Sing tuwek se. Tolong. Piye iki penake? Sing tuwek se. Udune nek ditinggal ni sing enom dhisik. Wong ki mau sing juku aku lho ya. Ora iso bose kan aku. Aku sih aku dublit tau biasane. Piye iki? Aku dulu. Lek masalah ngene iki ora enek bos-bosan. Melayu. Aja melayu. Aku sik lek masalah kenekan. Kowe meneng iki. Lah, ngene. Sampai dhisik. Loh kok dhisik? Iki piye tok malah sampe sik dhisik? Kowe malah lawan. Kowe iki wedi yo, wedi. Lah aku serak suwi wedi. Iki lek masalah ngene iki ora enek bos-bosan. Saiki masalah harga dirine wong lanang. Wong aku iki bose. Lah bose oleh tuwek lek ra ngatasi kan yo sing nom dhisik to Kang. Ora iso. Ngene kok ora nek bos-bosan Kang. Masih awakmu sing nyekel aku sing tuwek. Aku pengen melok awakmu panggah ngene iki terus. Lecet, lecet aku sik aku. Kowe rasa. Ora iso, ora iso. Kowe rasa kagak ngono. Parah kowe. Heh. Kowe rasa kagak ngono. Ora iso. Kowe rasa kagak ngono. Saman jeng diapakno? Arep diperkosa brandal telu lho, Pak. Duk, duk, duk. Kok wani? Apa ora mbok omongi? Wis piye to, Pak? Aku ora kurang lek ngomongi. Bapakmu ngono jagoan. Heeh, lek ben iso kluruk ngono lho, Pak. Ya tak omongi ngono ora wedi. Coba golekno wedokan pisan. Piye to, Pak? Anak arep diperkosa ki lho, Pak. Maksudku iki bapakmu ngono macanan omong ngono ngono. Lho, layak mbok sampean ki lek turu mesti ngreng ngono to, Pak? Kae ngorok. Piye to bapak ki ngono ya kon wedi piye? Aku arep diperkosa lho, Pak. Sing merkosa awakmu wonge potongane piye? Brandal telu, Pak. Nggih blangkon, Pak. Gawe blangkon. Oh, Pak, aku piye, Pak? Sembarane. Ngono, Pak. Heeh. Bakul gethok tanteni. Nek wis kepethok tak pateni. Wong blangkono. Aja, Pak. Aja. Mesakne lungko, Pak. Engko ae. Iku pemburi. Wong blangkonan tak pateni kowe yo. Hati-hati ya, Pak. Wi tenan iki. Kene iki jaman saiki jaman akeh rampok. Apa-apa dirampok. Jane sapa grudak. Oh alah, jebule lego rampok. Lah iki wae sapa iki? Wah, beneran iki. Mumpung aku rodo ora duwe blangkon, wah. Apik iki. Wong blangkone. Apik apa ora? Iki wae, aja kurang ajar. Aja kurang ajar kowe. Gak iso rampok. Gak apa kowe. Gak apa apa. Hei.
ketemu blangkon iki, blangkon wasiat iki dadi sugih jebule loro kabeh iki. Iki mentimbangne aku sing loro kabeh, iki nek kanca-kancaku kok tak apusi. Jebule opo sih sing duwe blangkon iki sapa jane? Hah. Waduh kon ndi? Nek iki mau rame-rame. Rame-rame nek rampok ngono lho. Wah, ngene tak omongi. Pengen ganteng ora nganggo blangkon iki? Nggih. Ganteng. Ganteng. Pengen sugih. Nggih. Goro-goro blangkon iki aku iso tuku mobil. Lho tenang, iki wasiate leluhur arep tak culne karo kanca-kancaku ben padha sugih. Lho, kowe diseneng ora? Nggih, seneng lho. Biyen aku iki tukune kira-kira 5 juta. Iki wis karo dulur dhewe, namamu tak anggap anakku dhewe 100 ae. Nek gelem kowe 100. Nggih. Gelem ora? Mun nek gak tekno bapakmu. Nggih. 100. Di duitmu? Nggih. Ya, 200 ae napa? Nggih. Oh, aku ngomong 100. Ya wes, ya ati-ati. Iso sugih iki ya. Kale, iso sugih pokoke itu apa-apa ya iki ya. Oke. Oh, mending iki. Wah, sangar. Malah dadi cilik saiki. Sinten, Pak? Aja kurang ajar karo anakku. Kurang ajar. Playo nyanti. Wong blakonan. Ngopo lho, Pak? Jarine blangkon wasiat. Wis dadi sugih malah lara kabeh, Pak. Wah, iki dipicui, tiba aku lorok kabeh nggih blangkon iki tak dole ae. Nang kanca-kancaku ya. Lho, tumpah darah. Nyapo kene iki? Niki lho. Kulo niki tumbas blangkon iki nggih. Alah, blangkon napa lho? Tunggih. Niki regane niku 6 juta lak mboten salah. Blangkon napa? Blangkon 6 juta iki blangkon model piye? Tumbas blangkon iki. Kulo tumbas mobil 3. Loh, tenan. Tumbas omah 5. Gara-gara blangkon iki? Nggih, jenengan purun. Edian, lho tapi 6 juta apa aku yo pon di duit. Boten lek. Jenengan wis harga temen mon. Nek kanca pira le? 100 mawon ah. 100.000? Nggih. Ning tenan lho. Nggih. 100.000. Medhuwe akeh men ta ya? Lek harga temen lho. Pira? 100 ngoten ah. Kurang apa ora? Mboten, 200 nan. Nggih, Pon. 100 mawon. Perkara blangkon iki iso tuku omah, iso tuku mobil. Iso tuku mobil. Tak duwiti. Oh, piro mau? 100. 100 ah? Nggih. Wis. Nggih, ongkir apa ora? Apa? Ongkir. Mboten usah. Ora usah. Nggih. Ning awakmu apian, wis tak anu, tak tambahi engko mesakne nggo jole. Matur suwun. Tenan lho ya. Nggih. Iso sukses tuku omah, tumbas mobil. Hah, cocok. Kon nggih kula tak mriko. Iya iya wis ndang kono. Ih, blangkon iki. Modele ngene tapi ya mosok ya tenan to. Ih, iki tok bagus apa ora ya kowe? Wong blangkon. Mobil. Male modot. Kurang ajar. Digepuki malah modot. Sampeyan sinten? Heh? Sinten? Aja sembrono karo anakku kowe. Aja sembrono karo anakku. Merkosa anakku. Masih modo to aku ora tetep pangling. Ayo wong blangkono. Ya apa? Aku saiki wis dadi wong sukses. Aku ya ngono. Nyapa apa lho? Kowe ora percaya aku iki saiki dadi wong sukses. Aku ya sukses. Sukses apa? Lah aku tas borong jagung. Alah lah memperkara jagung aku lho. Omah saiki duwe 10 renteng-renteng. Mobil tumpuk 7. Mobil tumpuk 7. Wale. Wong sugih bebas perkara blangkon.
iki blangkon bukan sembarang blangkon. Oh, tahu ya panggil lagu blangkon bukan sembarang blangkon. Tahu toh Bian? Selendro salah. Iki duduk perkara lagu, Mas. Bian tahu toh? Heh. Iki blangkon bukan sembarang blangkon. Ngene lho. Ya dhisik kuwi, dhisik. Ning iki ora ora perkara lagu, iki perkara blangkon. Iki ngerti ora? Iki diwarisno saka Kasultanan Ngayogyakarta. Wis. Surya Kusuma medun ngekeki blangkon. Iki wingi ditawa wong 10 yuta ora tak kene, Mas. Yuh, wong kaya ngono 10 yuta. Ora mungkin. Ora ngerti yo, iki kasektene iki blangkon nek sekali gawe langsung kowe njaluk apa keturutan, Mas? Iki berhubung aku yo harga kanca lho, Mas, iki yo blangkon. Yo bodol. Yo. Aku wis duwe nek. Ora enek ra mungkin lho, iki kembangane beda lho. Iki mburine lho. Lah, pucuke ngene iki lho ora duwe. Ah iya, ora beda, tapi wis duwe jane. Mas ngene lho, mas sing model ngene iki. Murah, Mas. Iki apa model apa pucuke sing ngene iki? Yo ngene iki Yogya ning Yogya Variasi. Variasi. Iki pernah mbok aku tak dadal dhewe digawe ngene pernah kena. Ora iso no iki khusus kok. Ye, gelem ora? Murah-murahane wis kanca. 400. Lah. 100 tak duiti. Piye kok karo kanca? Lah 100 tak duiti. Menono sik. Iya. Ora iso no meneh 100. Yo ndaki lho Mas, 300 lah. 100 tak duiti. Lah lah. Nusa koyo ngene. Iki angel lho. Kene ra gelem ya tak dol wong liya. Ya monggo. Ning ora iso lho. Lah iki kira ngomong enek awakmu kok. Lah timbangane tak dol wong liya lho. Ya monggo lah bener. Lah ra gelem ya 100 kene. Apa meneh aku bisa sugih tenan apa ora? Sugih tenan, sugih tenan. Duite ndi duite? Ya iki lho. Didelok sik. Iki tulis apa ora? Tulis, tulis kriya kuwi. Iki maksude iki anu tulis asli. Nah, yang bilang kok ini jangan pengalaman kerja. Nah, yang ini ya beda, orang mungkin yang duwe. Ya, sakit ya? Tak dol nih wong liya, wis. Mau enggak? Tapi ya, aku dua wakmu. Ya, iya. Sakit ya? Satu sih, rapopo, Mas. Sakit? Iki non sewu, iki bekas. Lelah anjar aku wani telung atau sakit. Iki lagi tak gawe rong menit loh, Mas. Loh, tapi bekas sih lo. Heng, Mas, kalau dilong kok ini lo jahitannya beredet. Neng bekas, bekasnya kasunanan. Iya lah, kui percaya aku percaya, tapi kan gledet iki lho, iki mesti tukang jahit mbiyen. Mas tenan sukses sampean gawe iki tenan. Iya iya. Sakit ya? 100 lah, Mas. Sakit ah, ya. Yo wis gak apa-apa wis. Sakit. Iya iya. Ini aku tak tukokno pulsa, ya. Apa meneh? Keras itu. Duit itu ora, duit itu. Iya tak timbang tak dol ning gone iki dinyang karo Mas Ridho Aswoko wingi, gak tak kene. Ini sakit ya? Aku ya pengen sugih, Heng. 300. 50. Ya wis 50 lah. Ora ndek susuk to? Ha. Kowe ndek susuk? Ora duwe. Kowe ndek. Yo kaya duwe pas, 50 to? 50. Ora duwe aku. Kowe ndek susuk ora? Sesuk eh lak ketemu nah. Iya. Tidak tuku ora. Sesuk lak ketemu nah. Sesuk lak ketemu nah. Iki lho renek ketan kowe ndek susuk ye. Gak duwe, Mas. Tak nose dhewemu. Nah buat tahun ini, ini susuk apa? Kurang duit itu lho, eketan raya ini. Ini lho, dijual ini lho. Nah ini, sakit susuk ini, sakit yang ini. Ya. Itu kuali. Gak tadol, gak tadol. Apa apa mungkin saya ngurang? Tertip mau sok bayar, karek bayar kok so. Iya, wes wes ya. Ya, 100. Yuk tambahin lho, Mas. Wes ini ya. Ini lagi tambahin belangkon bu, ini udah ngkui. Iki larang ya? Iki 350 tok. Ya wis ora apa-apa wis, penting awakmu gawe iki. Sukses apa. Tak tinggal sik. Eh. Iki ngarep mburi. Ya mburi. Senenge mondol iki mburi. Eh, mondol kapanane ngawi ya. Mburi sing apik. Wong blangkonan. Male musret. Yo. Aku tetep ora pangling. Eh, aja nggodho anakku. Aja merkosa anakku. Kurang ajar kowe, ha? Kurang ajar kowe. He, kurang ajar kowe. He, kurang ajar kowe. Eh, mlayu nyandi wong blakonan.
mewah. Jebol sugih diantemi ndak sih? Hengki kocok. Wah, jebol iki ceritane iki mau rodok ranggenah iki. Perkara gawe iki aku dipentungi wong. Woi. Sopo nek? Duh. Ya lah. Mati. Weh. Tak goleki. Goleki endi kowe iki? Aku midem-midem awakmu jare ning warung tak tutu ning warung rene. Aku mulane ning warung. Lah kok mari ngono terus cetu wong sugih. Sugih to? Sugih, enek wong sugih kuwi critane ngene. Towek mesane padat. Dadi mbiyen sugih mari ngono perkarane duwe blangkon. Oh, blangkon. Dah, roto kowe. Iya. Dicrito. Iso sing tuku mobil ngono kuwi ya. Heeh. Iso tuku apa? Omah renteng-renteng ngono kuwi ya. Iya. Lha iya. Kowe ngerti? Kowe ngerti? Lah kuwi rungu kabar, ku tenan apa ora? Tenan. Iki lho, blangkone tak cekel tangan. Iki ta wujute? Tukuku 10 juta. Yo larang men to. Larang langsung tak kasi iki mau langsung aku iso tuku mobil renteng-renteng. Bar tuku blangkon iki terus tuku mobil. Ya ampun, jan sugih tenan. Alhamdulillah. Jembo ya aku melok megawe. Lah, ya ngono lho. Iki rasa megawe iki tuku nang ae. Lah tuku ngendi? Wong aku arep melok megawe awakmu, arep dadi kuli. Mau aku ora duwe dhuwit. Iki lho. Gaya apa? Tukunan. Lha, ngomah blangkon sak pirang-pirange gaya apa? Ngenane ra nek awakmu sing gile. Gile gak enek iki. Iki. Gak enek. Gak enek apa? Diomongin apa itu? Bisa blangkon di sedadak ini suge. Iki tukunan. Aku ini tahu nganggu blangkon di seluruh kabeh. No. Gak sanggup aku. Lah kleru tukumu. Uwara kabeh. Dia aku iso remuk. Kemeng tak? Tenan kemeng kabeh aku tahu duwe blangkon aku ngono kuwi. Kemeng dah sih. Wah kemeng kabeh aku. Anjane pertama kemeng sih. Akhirnya iso dadi suge. Nol. Wis aku kapok. Ndak. Ini loh. Uangnya kudune dijajal terus. Ngono. Jadi, kowe gak gelem? Gak. Le. Nggih. Blangkon lho api. Ampun, kula nggo waduh waket ndriyo. Akeh. Makeh. Enek kibir-kibir ini enek. Wonten. Sing mondolan. Wonten. Iki ditrepesne kena tak trepesne ya. Loh, jenengan kowe kula nggih saged tak trepesaken. Iki ditrepesne kowe iso? Mun saged. Ning kene sok ben tak kei kembang, tak tambahi kembang ya. Kula saged tok, mbah kula penjahit tok. Tak kei mbahku. Wes, aku kapok. Wis diomongi, aku tau nganggo blangkon ngono kuwi. Ya rupane ngene iki, lara kabeh ndasku remuk. Ngene lho. Kembang, kem. Templok-templok. Heng. Ki lho. Hei, batang teko. Heh. Tukunan. Biar dodol blangkon. Iki. Biar mbok tawani blangkon. Tak tawani blangkon. Ya ora mungkin iso to, Mas. Lha nyapa? Lho iki asale kok iki kok. Blangkon iki teko sapa? Sok iki. Wah, layak kok alot. Iki teko kene? Nggih. Tuku mu kondi? Tuku kula anu. Iki teko Om Gundet. Teko apa? Kapok aku. Hei wong blangkono. Mlayu nyandi kate. Hei, ojo kula aja kon. Hei, wong blangkono. Hei, aku ora bakal paklik. Hei, masuk kene aku ora ngerti. Masuk. Hei, wong blangkono. Iki anake sampean. Iki anakku. Lah nyapa kok sampean iso mentungi wong blangkonan iki? Mergo jangan diperkosa karo wong blangkonan ayo ngono ya nduk ya. Oh, diperkosa karo wong blangkonan. Tapi dudu aku wae. Dudu sampean. Dudu. Lah sapa? Iki sing blangkonan dina iki. Lah Dik, eh iki wong blangkonan. Ayo ayo. Kabeh Dik. Ade, Ade. Mare, mare. Pakde juri. Sapa pakde? Oleh gara-gara blangkon ini jadi remuk kabeh. Anakmu dewe. Oh iya anakku dewe. Yang ngono Pak De, ayo digoleki sapa ta sing begal iki dilapori ning Tang Silondo. Lho, kok ana ndo dadi. Dane fungsine lho. Aparat. Aparat iki khususe keamanane ben dusune awake dhewe, desane dhewe aman saka begal-begal kuwi. Ayo budal. Budal ana. Ciri-cirine piye ya budal. Ayo.